panas banget nih, guys. Tinggokno ora? Wek, nggawa tas gede apa yang Ini satru, Mbak. Ada ibu, guys. Ya Allah, wi kowe semarai. Perang di tas gede ya. Kowe tak tukokno tas kok ora mau nggoe masukmu piye to? Ya tinggal kuliah. Dhewe iki satru, guys. Asline satru wis enek sesasi. Tolong sasi. Lambene. Ora, guys, aku ora tau satru. Iki kancaku kecilik ya. Aku di satru kancane lho sing ngancane ya iki. Ya wis. Guys, aku tahu, guys, pisan. Di satru ya perkara latihan ngono. Suwempret raiku, guys, masamu. Aku gak melok-melok aku ra roh. Pas nganu, pas nek acara dangdutan ngono kuwi ya. Ning lapangan. Lah aku ki amere ki Mbak Pia terus. Lah piye tanggoku ngono lho, guys. Nah, lah kok ngono guys masamu? Aku amur Mbak Pia joget bareng iki. Raiku disuwempret ya aku sampai saiki. Aku di masalah apa iki aku gak ero. Ayu iki mau nganu guys, WA. Rong, lah muni ngene, Mbak aku karo kowe ya muni ngono. Gak lah banget kok kowe karo sapa, Mbak? Yo tak sauri aku ambek Pia. Soale nanti iki yo aku ambek Pia, guys. Nek enek Pia iki pokoke gadukanku ambek Pia terus ngono lho. Nek Pia lagi diganti. Nangis sih. Terus dia ingin kini sing komen ngene Ju. Kuwi ki nganu. Nek iya intine ki aku ngejak dolan ae ngono lho. Lah, kowe ngajak dolan. Ya Allah lah kowe dolan pisan tok nek randune iki lho. Aku dolan mbek Ayu iki pisan tok guys nek randune iki. Kok iso-isone ngomong kuwi kok sering mbok jaki dolan. Lah wong kene yo kuwi tok iki. Marani pisan tok lho guys aku terus aku ki dolan nek gak maksudnya ki piye ya aku akhirnya dijak dolan Mbak Pia lho gak iso Wong iki saiki yo guys wong iki mumet garap skripsi sampai aku mbek Meni iki apa ngajak dolan nih ora ngenekno dijani gacoan gak iso repot ngono iki mesti sauranku aku nggarap yo lagi pisan iki lho nek randu mergo kon tuku obat Mbah Kliwon soalnya untune loro. Wis gesek pukul aku. Terus tekonggon ke gas. Yuk. Duh. Kok iso guru-guru aku ku lho iki. Seneng batur menit padu wae. Kowe kok iso nyalahno aku? Ya iya lah wong kowe ndongakno padu wae. Wae kowe mendem wae. Sin Numpake kok alap-alap. Wong jare ngono iki
No wae iso turu lek we. Lho kuwi aku ndek iki. Upaya pi lho. Aku yo turu. Ngantuk yo turu. Ayo makan. Ya kalau Mbah nang langsung mangan. Gue masak. Jarane kok aku ngene turu, Pak. Ayo nggak velocity. Aduh yo tak kipasan sik to. Iki guys, lanjut lihat gunungane. Aku isi nih ning kene. Ngotak. Oh, boy iki motor rek beneke ngono iki. Wes kok kene lho, Cak. Ning kene lho. Kilo guys. Sing RT-ne Mas Ari sing ndi? Ya sendane ndi anjing, Mbak? Heh? Sendang. Gak ero. Iya, carane ning kene. Kok dhewe metu kono ae, Bos. Metu kono ae. Iso. Iya mutung. Iki sing ngene Mas Ari sing ndi? Sing ngene Mas Ari. Kilo. Ireng putih iki. Oh. Tapi kan rapi jenenge iya. Tapi Mas kuwi gunungane apik sing dhisik, guys. Sing dhisik wapi ngono. Gak. Dhisik apik ngono. Kaya enek. Heh? Masa iya? Serius? Delok apa? Ki urung do teko, guys. Kengko penampilan satu-satu ya kengko. Lah, gagilan nutupi ayu tuh lho. Ya ini karpet iki tadi bilar apa? Lah ndelok kok kenalan. Ora ketok. Ora ketok jogete suwer wae. Ora joget ngene-ngene. Cinta satu malam. Yo cinta Oh, satu indahnya. malam. Jarine Ica, Ica iki kok goceki lho. soalnya sing joget wong ganteng-ganteng kok ape tak goceli wonge. Lalalala. Ayo. Ruame gak iso lewat tok. Gak iso lewat. Rono gak iso. Ger. Batang anu ya dicemplung nang jero. Freezer ya ora diseni. Jane kuwi lho botol aqua kuwi lho. Aqua gelas dicemplungno freezer. Pokoke engko digujre ya wong iki. Yo. Bahaya wi soalnya. Nganu. Cinta satu malam ngono. Nek tak cekok kabeh ya ra. Tindukno tenan, Mak. Sumo aku terus ngono cara ngono batore iki masane adem kok nek tak tutupi lembengok-bengok lendekno. Kowe iki sing nganu surga kok ngene iki neraka panas. Wonge Mas Ari lho ning ngarep warung. Warung sih sing kanan. Iya, sing gak dhewe mau lho njungok mau. Njungok tuku mau lho. Pakai tenggang. Hmm. Tapi kalau tak pakai trennya. Ayo, sikilku. Sopo? Duh. Kok iso dhewe iki lho ya. Jane yo akur ngono. Bilane aku biasa ya, Kos. Lah nek ayu apa luar biasa? Luar biasa. Kayak awake sih. Kayak awakmu. Gasnya serar luar biasa. Terus ayo bojomu brewok lho. Bojomu kok tukul brewoke. Bojoku ra brewokan kok. Ya makane sok sek ben tukul brewoke. Nah, ben rada keri-keri kok yo. Ya brewoke. Gak brewokan gak normal. Kilo gas wis ngenteni ning kok
Wis do ngenteni ning ngarepan iki ya. Ngenteni apa? Kene kono ruame, guys. Alah. Kok pakai lontong aja sing dibeli. Apa ya? Ica wi lo pengen mangan lontong ambek sayur ayam. Oh. Lok kowe nu mampu pleroki. Lontong sing sambi kan iki. Oh kan ora wedi ya. Ora ya. Lah ya pe melok kowe. Duh. Ayo dhewe apa karo wong lanang jare? Apa karo sing lanang ngono lho. Golek lanangan ae apa karo sing lanang. Oh. Aku udah deal lah mau turata ngomong. Mbak mertuamu ngomong parah. Duh. Ya, cek wilayah ya. Yung pamit to yo. Ma, aku tak dolan sik, Ma. Lagi raklep kok. Iya, Dipamiti kok ndak nyente-nyente malah. Munda menyente-nyente munda aku emosi kok tak sauri. Kok santai kok kowe ngeden-ngeden ae. Lho, kuwi nyawa menungso re kok ora oleh ae. Ngilek, Ca. Kalau itu bukan bakul es, bakul iwak. Iwak urip, urip. Iwak gawan. Hah? Alah, delok ya. Ora. Adek yo mong koyo ngono. Mbak ya di nganu, di follow TikTokku. Ireng no. Wala sing komen gune cawa iki. Iya. Kowe kok gak melok nyanyi, gak melok joget. Aku ki ditawani Bu RT tapi aku mah. Lah kena apa? Isin. Emang diisin. Biasanya nak neng omah kan. Wong duwe F ya mestine duwe isin. Apa? VV. Apa? VV. Raya. Pikir lho wis gak Aku tertawa. ora melok. Aku ki gak melok kalian. Do saru. Ica lho saru wong iki. Alah wis. Piye Cah? Piye? Wih mau lo king mau lo. Iya ya king. Walah ruame guys. Bar ki kok mulai. Goyang nak. Alah inu ya apa iki? Aku manis Mas, gak kebetulan es. Duh. Apa urusane? Ngono kuwi mateni rezekine wong wae. Oke, lanjut. Nganu guys, lanjut keroyokan guys iki wong mau samune biyen banget. Sa. Api. Ruame guys. Woi, urung ae. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma rabbana wa rabbana wa Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Awas nek diantem jagong patah dhewe. Bayo, lek munggah tripod lho Mas. Lah tower dhewe tripode. Dongane urung bar wis diare. Wala. Wala caci liwit lho. Jaluk jagung lo nggo pakan pitik. Bangetan lah kowe, Bot. Wala. Enak apa dhewe dipedi. Kukut. Sendangin dia. Aku gak rasa sendangin, guys. Di sendangin. Dole ya. Kebakone nali ya. Iya, Ndang. Endi? Endi, Mas? Sembrono. Oh alah. Kukut ya saiki yo pulang. Ngopi, ngopai. Kita tinggal. Iki lho gowo iki lho. PS apa? Cara mono ben entuk apa ya, Ju? Entuk kuwi lho, royokan berkah. Oh, entuk berkahe. Mulai, guys. Bokone kalau ketok. Silete ngarep. Udung pink lho.